Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah al-hadiyatu wal ishrun. Wal maqalatu te maqalah al-hadiyatu wal ishrun kang kaping 1 lan 20. Iku ngene. Ikhtaro ba'dul hukama'i arba'a kalimatin. Ikhtaro milih sapa ba'dul hukama'i sebagaiane pira-pira sing bijak. Mesti ahli hikmah nu ahli sunnah rasul, ahli wong sing bijak. Milih arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimah. Maknane kalimat mriki arba'a jumalin tegese papat pira-pira jumlah. Di jumlah iku satuan kalimah sing wis dadi kalam nih. Min arba'ati kutubin saking papat pira-pira kitab samawiyatin kang bangsa langit. Minat Taurati saking kitab Taurat. Terus ada ahli hikmah yang menyimpulkan Taurat itu menjadi 4 kalimat. 4 nasihat 4 pegangan. Siji man radiya bima atahu wa istaroha fid dunya wal akhirah. Man desapane wong radiya iku ridho sapa man. Manan ridho iku puas, seneng banget. Bima lan perkara atau kang wis paring hu ing mas sapa Allah taala wa taala menar rezeki sange rezeki. Wong sing ridho banget ambek apa saja sing diparingno Allah. Mesti istaroha mongko bakal istirahat sapa man. Mesti rileks sapa man. Sorot tegese ilang, sorot tegese dadi apa ta'abuh apa repote man ku daiban iku ilang. Sing ante ana wong ribet ya mergo golek sak ndure. Wong ngerti ribet bojo sitok ben loro ben telu wis ribet tok napa. Di bojo elek ben bojo napa? Ayo wis ribet tok. Di bojo cerewet kepengin meneng malah ribet tok. Ya ngenteni stroke. Kena bojo cerewet kepengin meneng ya ngenteni apa? Stroke. Milah di stroke mek cerewet. Malah cerewet alhamdulillah. Kok nganti mati napa? Cerewet. Sora mongko dadi apa ta'abuh apa paya iman iku daiban iku ilang. Fit dunya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat. Allah ya korban perainan, mulane gampang rido dadi wali no. Biasanya kalau masuk Jogja setengah kali, wow jam setengah sekawan maksudnya. Gak melok sekolah, melok liburan. Tapi kalau seneng on, berarti bangsa kita kaya, iso liburan no. Wa minal injil lan sange injil. Nah keterangan sange injil ngeten. Man hadama syahawati azza. Man desapane wong hadama iso ngruntuhna sapa man. Asyahawati ing pira-pira syahwate. Eman tegese wong taro kakang tinggal sapa man mustaqatin nafsi ing barang-barang sing dibrantani nafsune. Azza moko luhur sapa man. Sora tegese dadi sapa man iku kawiyan iku kuat fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Orang yang bisa mengalahkan syahwatnya pasti dia akan kuat fid dunya wal akhirah. Kuat ning dunya mergo ora tergantung wedok, ora tergantung dunya. Kuat ning akhirat karena itu ndak bebani nanti. Nah ning dunya kowe katut wedokan sing haram, ning dunya ya berat mergo tergantung, ning akhirat dadi hisab, dadi berat. Kok kowe kabeh wis berat terus tak jamin wis ora usah kok takok contone wong liya, kowe kabeh ku berat. Mbok nak bar ngaji iki tobat kita ora. Ora tobat ya apa-apa pangerane sakeh sepurane. Wa min az-zabur. Mesti ya tobat tapi ora usah tenanan. Tenanan ra iso wis ra bakat. Nah cara wong tasawuf ngoten ya, cara wong tasawuf iku nyifati manusa tobat iku mok goro. Di kita terlatih mensifati Allah itu tawwab. Zat yang memberi tobat. Kita ndak ingin tobat lah, barokah idroke Allah, barokah susulane Allah. Akhirnya kita nggih ditakdir napa? Tobat. Makanya terminologi fikih itu harus dikurangi. Meskipun fikih itu baik, tapi kadang-kadang harus dikurangi. Pentingnya dikurangi adalah kalau kita terlalu fikih itu selalu mengisnatkan ya. Mengisnatkan itu merumuskan bahwa semua perilaku itu dari kita. Wong ora disepuro pangeran arah tobat. Seakan-akan Allah itu butuh tobat kita untuk diterima. Akhirnya kita bikin syarat tobat itu getun, komitmen ra bakal baleni. Iku rai-rai kok sampean kan yo angel. Apa meneh ada pantangan ojo baleni iku piwat. Wong ora sing sitok ojo eling sesuk kepengin meneh. Ngono iku wis ra usah tobat ngono iku wis kan. Ora iso ora usah ngono. Wis pokoke Allah iku tawwab, zat sing akeh memberi tobat. Jadi kowe ra kepengin lala bar salat astagfirullah. Ngono kok Allah wis seneng. Piye-piye Allah iku ora butuh ibadahmu, ora butuh benermu. Mau Allah butuh ngakoni bahwa yang kita dapatkan semua itu kabeh kersane Allah, nikmate Allah.
Makanya ini penting ya. Malah kula niku donga favorit niku donga sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu berkali-kali ngajari kita gini, ya Allah, jika amal kita, amal saya, amal kita ndak sampai, nggak layak untuk menggayoh atau mendapatkan corong Jawa gedek rahmati jenengan. Tapi rahmati jenengan cukup gedek kita. Itu contoh gampang wong menek wit itu. Misalnya wong gedek wit kok gantare ra cukup. Aja kok darane ki terus ra iso entuk buah, iso wae buahe ceblok. Artinya kita gak usah terlalu percaya ikhtiar kita ini siapa. Saya ulang lagi ya. Misalnya ono wit klopo atau wit pelem, terus kowe karena nggak giduk nganggo gedek gantar. Cara mriki apa gedek? Gantar. Gantar. Terus gantarnya ora cukup. Kamu jangan terus berkesimpulan ra bakal untuk buah. Rahmatnya Allah nggak terbatas. Iso wae kowe ora usah gantar, buahe ceblok. Kaya kowe saiki yo mangan pelem padahal ra diwite, lalas dikeki wong. Ya sembuh pangeran ape ngersakno gampang. Kayak kamu kan yo ora tau kepengin tobat kepengin ngaji. Aku roh cilikmu mesti kepengin dadi wong sugih. Lu ngerti-ngerti ceritane piye jujuk ngaji Nasaihul Ibad. Nak gak rahmate pangeran gak iso. Aku yakin ayo ora idi sing dicita-cita ngaji Nasaihul Ibad. Ayo ngaco. Ka ono blas ya. Ngerti-ngerti kancane ngandani terus ngaji, rodok mutung ngaji, frustasi ngaji. Ngerti-ngerti ngaji. Iku kabeh rahmate Allah. Gak iso kita untuk rahmat mergo amal kita iku apa? Mulane ana ayat wala fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna wa yuzakki may yasha. Umpama ora rahmate Allah iku ora iso kita dadi wong bersih ra iso. Tapi Allah yang membersihkan kita. Ngerti-ngerti kok kowe seneng ngaji. Aku yakin asal wong Indonesia mulai sing bosen melarat. Oh cita-citane dadi bos. Wes iku serang ngarep dadi wong ngaji. Wong kula udah kenangan. Niki cerita-cerita nyata. Niki cerita tiangnya pun kabudut kalau ceritanya ini gimana. Pak Zain itu sudah profesor penarektor di UI. Nanti cerita kulo, Pak cita-cita kulo cilik kulo jadi bos tebu. Perkara ini kayak cilik kulo agar jaluk tebu dia mau londo. Jadi roh mandor tebu kepengen sampai dulu tapi jadi mandor tebu. Jadi beliau umpama tuh aku disebatan dia orang mandor tebu. Artinya gini. Semua anak-anak itu kan punya cita-cita sesuai konteksnya. Umpama itu dituruti pangeran tak takobal wa minkum takobal ya kan. Jadi sebarokah rahmat Allah kita bisa seperti ini. Nah, makanya tensi fikih itu ya dikelola tapi tidak usah berlebihan. Kita harus kadang pakai tensi tasawuf meskipun tidak seluruhnya itu tadi. Kabeh mergo rahmati Allah. Amal kita tidak cukup. Ya kula baleni malih. Makanya Nabi donga Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka farahmatuka ahlun an tablughani. Ana sing maca antubalighani tapi sami mawon. Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuan kita, amal kita nih rahmati Allah orang-orang gayoh. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayoh kita. Kok kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayoh kita. Kalau di kitab tasawuf, mau lebih ngeri lagi. Ada seorang ulama ditakoi, andai kan tobat mengetuk pintumu, kemudian tobat bilang saya ingin ikut kamu. Lalu reaksi kamu gimana? Jadi tasawuf saya tidak butuh tobat, butuh kubek pangeran. Karena bang, sebetulnya ini kan disiplin ilmu saja. Saya ulang lagi, ini disiplin ilmu saja. Rungokno, awas kena salah paham. Setare wangi melok macet. Kalau macet tuh sumpah ngepol. Kalau setengah loro jek ning Bogem seneng. Dadi Indonesia ra sida punah, ternyata jek kelar perainan. Sumpah ora cilik-cilik dolan model ngono ibuke kadang ya maton macul ya Allah rahmate jenengan cek jembare. Wong anake wong maton wae kok wisatane tok Jogja. Ya ngono ku ya blonjo, ya selfie. Kodang nang Indonesia. Lho aku wong parek pangeran, gak ngono ku ya seneng wae. Ora kaya kowe. Kowe wong drengki. Gara-gara perainan Jogja macet, repot kabeh. Anjen pegane ngrutu ora tau ora wong liya seneng ikhlas iki. Dadi uteke wis eleh. Ora oleh utek ngene iku ora oleh. Ngono kok ape daftar wali ku piye uteke hasud tok. Paham ya? Sing seneng Jogja macet ya seneng, ra macet ya seneng cara roken padha wae dhuwitku. Rezeki padha wae macet ra. Dinikmati napa? Ana anak wong melarat engkek selfie nu nangis gitu. Ya Allah, ternyata sing seneng ra anak presiden tok, ora anak ibu anak wong melarat ya iso seneng. Ora usah elingno nek mboke melarat ben lali, ben.
Kadang dadi kiai iku gak insyirahus sadri. Mulane do ra wali-wali. Tak delok daftare dorong mlebu mergo uteke iku cek napa? Hasud. Wali ana KPU-ne sembrono, ana KPU-ne kan. Ana daftare, ana registrasi terus ana bendarane, ana cangkemmu Mas. Dhuwit pikiramu. Gayane juga terus seneng dhuwit. Gaya tok. Nah, cigoton seneng dhuwit. Ya ora apa-apa Mas. Dhuwit kena wong saleh iku apik berarti. Ora aja suudzon sik. Dadi kula baleni malih. Allahumma illam akun ini dalam kitab tasawuf. Cara berpikir begini. Fikih itu kan misalnya gini. Kita tahu delok cawe wedok atau tahu pacaran. Terus tobat itu satu mencabut dari dosa itu, dua berkomitmen tidak ngulang lagi. Terus tiga itu tertanam terus di otak kamu, di hati kamu sehingga Anda ingin ngulang lagi. Sekian aturan. Oke itu baik ya, dalam disiplin ilmu itu baik. Tapi kata orang-orang tasawuf itu begini, andai kan tobat itu butuh syarat, maka Umar tidak akan tobat. Apa Umar tuh hidayah itu istighfar sih? Coba orang-orang kafir kan raro istighfar. Coba sekarang Umar itu untuk hidayah itu malah pas sampai niat mata ini adi. Singkat cerita Umar itu kan mau bunuh Muhammad. Innahu sobe. Ini kalau ya tentu dia nyebut Muhammad sama itu. Aina Muhammad, innahu sobe. Mana Muhammad mau saya bunuh? Dia itu bikin aturan baru di Quraisy. Setelah dia bawa pedang mau bunuh Muhammad karena dilakoni sobe. Sobe itu yang keluar dari agama konsensus ya. Sobiun apa? Terus ketemu di jalan temannya. Kamu mau kemana Umar? Mau bunuh Muhammad. Ela-elai wong Quraisy. Dia punya ajaran baru. Lalu apa mateni Muhammad? Adikmu saya kis katut Muhammad. Nak ngono urusi si adikmu. Singkat cerita Umar itu mau ke adiknya. Ketika di adiknya ternyata di ebek bojone itu belajar surat Toha. Umar pas di pintu masih belajar di ruang tamu itu. Toha ma anzalna alaikal Qur'an apa? Litasqa illa tazkiratal lima yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawatil ula ar-rahmanu 'alal arsy istawa. Menangis Umar. Ma hadza biqaulil basar, tidak mungkin seperti ini karangan manusia. Dan Umar menjadi tobat. Andai kan yang dikatakan orang fikih betul, gak ono wong iso tobat karena enggak ada permulaannya. Syaratnya tobat kudu istighfar sik, dene ra tau. Istighfar. Syaratnya tobat kudu deprok sik, ra tau deprok. Makanya ilmu tasawuf itu penting untuk menjaga konstitusi bahwa Allah lah yang memberi hidayat kita. Lah yo umpama tobat itu syaratnya ada muqaddimah. Paham nggih? Resik-resik se istighfar se. Lah apa Umar tahu istighfar, tahu resik-resik se. Makanya kita jaga konstitusi ilmu itu kita jaga. Kalau ngomong tauhid ya seperti saya ini, persis seperti saya ini. Tapi kalau ngomong syariat ya seperti yang dikatakan fikih dan semuanya sama-sama benar. Sehingga ulama-ulama kita kadang ngetikan fikih, kadang ngetikan tasawuf untuk menjaga tadi ini sama-sama konstitusi ilmu. Ya itu kan ya sudah seperti itu, harus seperti itu. Ya sekarang gue ini loh, gue ngaji nasihatul ibad apa ada yang terbersit kayak ngaji? Kan nggak pernah. Baru kayak itu kayak bingung ngaji, baru kayak bingung ngaji. Jarang mau ngaji berdasar seneng, hampir nggak ada. Pemenang kuburan, gak ada wong sumpek gak payu. Baru kayak akeh wong sumpek kuburan. Akhirnya kuburan sedikit wong ayam. Kayak kulo barang nak ziarah ya mau setengah jam. Tapi wong bingung tak tahu, mentong mriki pinten-pinten tigang dinten. Alamat ya, Pak. Lah badhe niki temu digantos kuburan. Niki ngono apa kula nutang kula kuwatah. Pokoke agar fokus salah sati ayam wis. Alamat. Napa? Alamat. Ora usah mbok takokno, wis mesti ngono akeh-akeh ngono. Nek wong normal ya setengah jam, suwi-suwine 2 jam. Iku mergo ambek deres ora perkara ziarah tok. Bon eling-eling. Terus sehingga ana ayat laula antadarakahu ni'matum mir rabbih lanubidza bil ara'i wa huwa masmum fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Nabi Yunus sing kekasih Allah wae entuk rahmat yang mergo campur tangane pangeran. Ora perkara Yunus iku bener. Jenenge nabi kok tindak gak pamit iku salah. Sampai Quran ngredaksekno abaqa. Abaqa iku minggat. Is abaqa ilal fulkil mashhun fasahama fakana minal mutahadin fal taqamahul hutu wa huwa mulim. Dadi Allah sire ngelari Yunus iku wong sing minggat. Lan orang sing dikritik, disalahno mulim itu disalahno. Malum itu disalahno. Wong nabi kok dakwah rung tuntas wis mutung minggat.
Nabi kok mutung lah, sira Nabi terus piye? Wes mutung. Bareng melok kapal lewa ape tenggelam zaman dhisik wong cek para pangeran. Nak ana kapal ape tenggelam pikirane ana sing wong minggat. Diundi kena dekne. Jare wong-wong kapal wong bela-bela, ampun jenengan dibaleni malih nak menawa boten jenengan. Baleni ngene ping 3 tekene dekne terus. Akhirnya dekne tahu diri nyemplung dhewe. Dadi ana nabi itu dia men kalah. Bareng nyemplung dekne piye-piye nabi kekasih pangeran. Pangeran ya unik, nabilah ya dihukum. Iku pangeran. Tapi ora tega, mulane penting kekasih pangeran. Bar kekasih pangeran salah sithik-sithik ra apa-apa, penting kekasih pangeran. Bareng nyemplung napa segara duntal iwak. Jare wong-wong sing iwak paus ora sing iwak apa wis padha ra roe lah. Kula bolak-balik matur penting jelas kayak iwak teri wis mesti. Gak mungkin sedeng. Bareng duntal iwak siwak nun mbok iwak paus wae sing gedhe lah. Dekne iku cita-citane mung sitok. Iku bedane kekasih pengiran mbek ora. Saku matilah sementing dalam keadaan maca tasbih. Akhirnya maca tasbih. Subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu napa minadz zalimin. Gusti pangeran namung jenengan kula niku wong sing zalim. Zalim maksud zalim Nabi wong rong dikongkon minggat, wong dikongkon hijrah kok napa? Hijrah. Abaqah iku minggat. Malaikat itu ya rapati pinter, tetep pinter pangeran. Mulane ra iso malaikat pinter kok pangeran ya ora iso, tetep malaikat itu rapati pinter. Malaikat matur pangeran lucu, ya Allah, nama ini saya kenal tapi kok remang-remang, kayaknya tapi saya kenal. Mergo biasanya kan wiridan ning masjid kan jelas. Iki wiridan tapi ning jero iwake ning jero skoro, cek peteng bisa. Terjawab pangeran, ya iku kawulaku Yunus. Wiridane saiki lirih mulane kira kenal. Mulane malaikat yo ora sedetail pangeran. Mulane ki penting kerja sama iku mbek pangeran. Malaikat iku gampang. Mulane dawuhe ning hadis-hadis iku ana wong maca wiridan iki dawuhe pangeran ansaitul khafadota, maka malaikat pencatat tak paringi lali. Lalah do busak-busak dhewe. Lah kowe ora di wiridan iku, mulane rawan cek kecatet. Aku duwe, mulane ki aja niri aku. Aku di wiridan. Sing jaminane Allah ansaitul khafadota, nanti para pencatat dosa itu tak paringi lali. Nah, kowe ora makome anut aku duwe. Ora ngarep ijazah to kowe. Wah. Tambah fasek ngene wis fasek kok. Ngene sebelinge ra karuan dikek ijazah ngono tambah kedua ya. Wes senang ora bakal tak kei. Masuk mbok suap pira-pira ora bakal tak kei. Ora iso regane pira ora iso iku tetep ora iso. Kecuali aku untuk ilham kok pangeran wis wayahe hak diulang. Paling gue mati lagi tak warai kan. Singkat cerita terus Allah dekne wiridan singkat cerita. Wiridan itu barokah. Sampai terus Nabi Yunus didhawuhi malaikat, kowe saiki wis dititahno pangeran iwak sing nguntal kowe udah di masjid. Dadi perasaane dekne ning jero iwak iku ning jero masjid. Itu Nabi. Jadi cita-cita terakhir PK Pundut itu maca tasbih. Padahal dalam keadaan dia disalahkan Allah karena tadi minggat tadi. Minggat sedurunge diperintah. Ini masih pakai bahasa Quran. Abaqah itu maknanya minggat. Karena tidak bisa dikatakan hijrah. Hijrah itu kan sesuatu yang terpuji karena tidak mendapat izin. Paham ya? Kalau Rasulullah ke Madinah kan hijrah karena dapat izin. Memang ini tidak bisa dibahasakan apa? Hijrah. Makanya Quran bahasakan id abaqa ilal fulkil mashhun fasahama fakana minal mutahadin faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Apa kata Allah berikutnya? Ini resep. Kenapa saya ngaji di sini tak tutup dengan tasbih? Malam ya tak tutup dengan tasbih, sore tak tutup dengan tasbih. Kata Allah, "Falaula annahu kana minal musabbihin lala bitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Kalau saja dia tidak membaca tasbih, pasti saya hukum dan dia terus tertelan oleh ikan itu. Intinya penyelamat dari semua kesalahan dia adalah membaca apa? Tasbih. Makanya itu sirinya kenapa anak saya tak beri nama tasbihan. Saya dulu bilang ke istri saya, wes ben anakku bobi seling-eling jenenge tasbihan. Karena apa ya? Yaitu tadi. Sudah akhirnya dia baca tasbih terus ikan jadi masjid. Nyaman deh.
Baru dia mulai nyaman karena dia merasa perasaannya di masjid, ya sudah happy saja. Happy dia di masjid tadi, perasaannya beliau di masjid. Tapi tadi malaikat ku rapati faham. Remang-remang terus takok dijawab itu Yunus. Yang penting dari semua kata kunci itu adalah akhirnya Allah ngendikan laula antada rokahu ni'matum mirabbihi lanubidza bil ara'i wa huwa masmum fajtabahu rabbuhu. Dadi kaya apa wong iku salah, kaya apa wong iku bener, hakikat sing tok ning gone manusa adalah namung fadhole Allah. Mulane nek ana fikih terlalu mensyaratkan amal iku ya syariat. Dan itu harus kita dukung. Biar kita butuh napa? Syariat. Tapi kita juga butuh ilmu hakikat. Ben ora iman mbek amal, ora iman mbek ikhtiar. Kok nek iman ya bahaya. Piye-piye cara hakikat la haula wala quwata illa billah. Nah ini penting kula terus. Makanya kula kadang sering guyon kowe tobat ya apik ora sekarepmu. Sementing ku kowe iku yakin nak cepet disusuli rahmat. Manane tobat ku balik ning pangeran. Balik ning pangeran imma bentuke tobat sing formal sing diterangno fikih. Wa imma ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat. Manane tobat ku balik ning Allah Subhanahu wa taala. Manane tabayatu tauban maknane iku napa? Roja. Kita kembali ke habitat asli, iku ke fitrah kita sebagai manusia, tunduk ning aturan-aturannya Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kowe tobat mbok kei syarat, lalu Umar tobat apa memenuhi syarat? Nah ana gak ana wong kafir masuk Islam ora roh carane tobat ayo. Akeh gak nak gak ana cerita Kalijogo ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi begal. Ayo jawab. Gak pertama ketemu Sunan Bonang lho, apa ngaji apa begal? Apa begal tapi malah dadi wali. Sing sowan apa ngaji malah dadi wali. Sing sowan wis nggawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah dadi wali. Sing ketemu mergo ape begal dadi wali mergo Allah. Mulane Pak Mustofa sing ngene ora mesti wali. Betul hasil tuh Mas. Iso wae iso. So name mati insyaallah iso. Saya kok josik mari ujub. Dadi wali saiki terus melete kok tapi ora wali melete yo. Aku sing ra ikhlas wis. Mari ngomong ra ikhlas mesti aku mesti ra ikhlas. Wis wae eling-eling napa? Kula pesen tenan nggih. Pokoke fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Nggih butuh napa? Aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot. Padha karo batesi rahmate Allah. Nanti kula suwun sering ndongane Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat Engkau, cara wong Jawa gak iso gethek, gak iso gayoh, tapi rahmatin jenengan tetap saged gayoh. Kaya apa Khalid bin Walid, orang yang kafire berdua tenan. Perang Uhud kalah ya mergo strategine Khalid bin Walid zaman dadi panglima tiyang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid tobat, diambil begitu saja mudah. Dan Khalid kepikiran masuk Islam. Khalid itu masuk Islam sausé membantai pasukan Islam yang perang Uhud. Bareng roh wong Islam kalah, iku Khalid iman. Perkara dekne iku bareng duel iku ngerti. Kan mulai dulu ada jasus intelijen karo sakniki. Ada jasus. Strategi Muhammad adalah orang para pemanah itu enggak boleh turun dari gunung. Kalau turun dari gunung maka kalah. Terus Khalid tahu itu. Tahu itu mergo pikirane Khalid ya rada beling Khalid cek kafir. Rugen kayak babon mbek ghanimah ra medun. Tentu ini sahabat yang kayak Abu Bakar Umar. Wah rugen iki sahabat sing ngene iki rugen. Dadi aja bayangno sahabat sing ngono iku sing kaya Abu Bakar Umar. Wah sing kriting-kriting lho pokoke terus kowe iku bareng Khalid ngerti iku wah gampang ya. Singkat cerita perang Khalid kudu kalah. Gunung Uhud itu coba yang kaya gunung putih, semua nama lampir itu Merapi ora itu. Nak gunung samono kan manah kok dhuwur ra iso, gunungnya paling dhuwur sak musala iki ora nganti penuhun. Mulane nak manah dong isor ya kena ya mati wong pancen ndik. Nah cara gunung Merapi Semeru kan pemene Krakatau. Sing kok dhuwur malah mati kok nek meledak. Nah, dan aku gunung Merapi kan tanah leyang dodol paham ya. Brand apa-apa.
Kowe di brand kok dhuwur kene ngisor kan gak apa-apa. Paling rasane kok jadah wis ngisor. Lorian sering dolan nang Merapi no. Tumbas jadah, bareng ngerti nak jadah iku maknane ora bener. Maknane itu. Maksudnya wedi kejeblokan Merapi malah repot. Singkat cerita akhirnya Khalid itu nggak strategi. Terus sahabat sebagian medun. Sawangannya kalah, lempar handuk, ghanimah dilepas. Dan itu dulu di sistem perang dianggap lempar handuk. Akhirnya sahabat sing ruhin mau medun. Mustafa ibu yang dua akhirnya medun pisan Mustad. Orang-orang ento. Kayak pertama ibu khusyuk sesuai medun. Warga mati, wah nanti tindak ruhin bahaya medun. Mustafa lah medun akhirnya medun. Sing ning dhuwur karek sahabat termasuk Umar, Abu pokoknya sing papan-papan atas sing imane wis pakem mok rolas. Ternyata Khalid iku gak ora mulai, mok muter tok. Jadi sawangane lempar handuk dia agak mulai tapi muter. Muter pas tok Waro Al Jabal di belakang apa? Gunung pasukan ndekne kon munggah. Yaitu tadi terus Nabi hanya bersama sekitar 12 orang dipanai. Singkat cerita orang Islam itu kalah. Tapi yang menjadi pikiran Khalid Islam itu ngene. Cek Madinah Muhammad. Sing nyulayani perintah dekne meneh dak wong liya, balane dhewe nak nyulayani dihukum pangeran. Iku carane mikir Khalid. Wah, cek iki nabi tenan. Kalau baleni malah ora mikir Khalid. Cek kondang ya Muhammad. Nak omongane dilanggar kancane dhewe masalah, pemene dilanggar wong liya. Mikirin. Jangan-jangan dekne nabi tenan. Ngono terus menggelayut. Ketok nabi tenan deh. Mergo bareng wis karek wong rolas dipanah yo tenang ya. Wis gak mungkin wong ngadepi mati tenang nek gak nabi gak mungkin. Wis Khalid mikir, wah Islam nak bariki sok Islam. Iku pangeran. Dadi dene entuk hidayah tu ora perkara wiridan ihdinas siratal mustaqim istighosan sik ora. Melak toreko sik ora. Mergo Allahu yaf'alu ma yasa. Justru dia untuk hidayah itu bar merangi Kanjeng Nabi ning Uhud. Koyok Sunan Kalijaga untuk hidayah itu bar niat begal Sunan. Iku pangeran. Koyok gue ngaji bar kakean masalah ini. Gak apa-apa. Paham ya? Kok ora ikhlas to ketok. Ora apa-apa, maksudnya ora apa-apa. Kabeh hidayate Allah. Ya, tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Wis kadung Islam nis. Yes ngono wis pokoke penak pokoke dadi kiai ning Indonesia. Boleh kiai hakikat yo akeh, kiai syariat yo akeh, kiai mubalek yo akeh, kiai dukun yo akeh, kiai laris job politik ini yo akeh, kiai proposal yo akeh. Soal alhamdulillah Indonesia lengkap. Golek kiai model piye ono. Alhamdulillah disyukuri ora usah ngeluh. Ya eling-eling dadi tobat iku eling-eling guys. Pokoke anut kula, pokoke donga apa lo ya supaya mungkin ditulis piyambak-piyambak Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka farahmatuka ahlun antab lughani. Ya Allah, jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmate jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun rahmate Allah tetap cukup. Ya contoh gampang ngeten nggih, misalnya sampean kecemplung ning sumur sudah tidak berkutik sama sekali, kamu tidak mampu naik ke atas, tapi orang lain yang lebih kuat ketimbang Anda karena di atas itu orang normal lewat tali lewat fasilitas disilai ondo ku iso naik. Artinya apa? Kita saja punya contoh kita lemah, orang lain bisa menolong, apalagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham ya? Artinya kita saja pernah lemah dan bisa ditolong orang lain, apalagi yang lain ini maknanya Allah Subhanahu. Maka sangat bisa. Orang ini mau bisa tapi sangat bisa. Jadi kalau amal kita tidak cukup untuk mendapatkan rahmat Allah selalu cukup untuk mendapatkan kita. Pun kalau terus noy. Wa minaz zaburi lan sangking tulisan kitab Zabur ana keterangan ngene. Man tafarroda anin nasi naja. Man desapane wong tafarroda iku ijenan sapa man binafsihi lan awak dhewe neman. Wa bimalihi lan klan dunyane man. Dene asik bae awake dhewe duwike dhewe. Ane nasi saking manusa. Naja mongko bakal selamat sapa man. Wong sing asik nikmati dirinya sendiri lan asik nikmati donyane dhewe, manane mboten tomak teng wae wong liya. Naja mongko bakal selamat sapa man. Kholasa tegese lepas sapa man minal halaki sang rusak. Wa baudalan ado sapa man anu saking halak. Wa baudalan ado sapa man anu saking halak fit dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat.
Wa minal furqani lan sing kecatet saking kitab Furqan. Gini ku kitab Quran. Artinya gini, ada ba'dul hukama yang mengumpulkan sekian hikmah. Dari Taurat diambil man radiya bima atau wah, dari Injil diambil man hadamas syahwat. Dari Zabur diambil man tafarrada anin nas naja. Wa minal furqani lan ngambil saking kesimpulane Quran. Ya tentu ini tidak lafadz Quran tapi ngambil sangka makna yang disarikan dari Quran. Quran ra ono kata-kata man hafidhul lisan salima, ora ono redaksi iku ora ono. Ora mbok goleki. Ning Quran kok gak ono. Oh, bocah goblok. Ora hafid goleki. Gus lan Quran kok gak ono. Bocah kok. Sangel ngandani kowe ku angel. Mulane tak mana wa minal firqani lan njupuk saking Quran. Mana njupuk inti sarine ora kok napa? Lafate. Ngono mbok tambahi. Wah, Qurane kurangi ngono. Ngapalo 30 juz kangelan mbok tambahi.